Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten piye kabare kabeh pada dina saiki balik maning karanyong Silvi nalentong lain dirusake video lanjutane. Halo semuanya, kene nyong lagi nang desa Rawabu. Nah kene nyong takon dari warga sekitar apa pendapat sing anak kejadian nang kene. Mbak. Oh iya. Mbak aku takon. Jadi anu sawahe nang apa ya? Oh ki anu ana angin kan angin gede dari kayaknya kok teh kowe nggo cuaca sing laki-laki dia nang anak-anak. Ya semoga cudun bae ya karena petaninya melasi ora isa panen sing api jadi pada rubuhan. Nuwun ya, Mbak. Oh iya. Gue pendapatnya mbak yang bernama Eka Safira Putri. Nah kene nyong arep takon maring warga sekitar maning kecuali Mbak Eka Safira Putri. Nah kene nyong wis ngolet warga. Nah kene nyong ketemu maring Mbak Mbak. Ayo dewek ngajak bicara haring Mbak. Assalamualaikum Mbak. Siap takon. Ini ngapa ya ini anu wit pari ini gini pada rubuh ya? Iya. Ya anu kena angin gede. Oh kayak gue Mbak juga pendapat orang go cuaca sing sokan metu. Ya anginnya aja kebanteran apa. Panu gini paginya aja pada rubuh. Oh kayak gue ya Mbak ya? Ya wes oke. Kesuanya Mbak atas informasinya.